Saki gede nggih. Mbok namane? Lah. Kok napane pripun to? Kok saiki gede iki piye to? Dek biyen kae ketemu nyong cilik. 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 Saiki apa ganjelane sing dhuwur? Ganjelane sing dhuwur. Lah dhisik yo nganggo ganjelan. Oh, tapi dhisik cilik. Ora usah diganjeli wis ganjel kok kuwi. Ngono ta? Arang saiki sok gael-gael sabun. Saiki gayel-gayel sabun. Nadyan wujud temung mustiala peksi. Kentosan jenengan Mas Rus. Peksi gue wis ora apik. Peksine jenengan pun wis payu. Wis payu. Left boy. Sampun brodoli. WC apa aku sih yang metu? Wah, yo aku mantung sekalane. Oh, lagi nostalgia nih. Ayo, ini nyapu mat tempat moy. Mokot saya, cemokot. Kita lihat tadi apa nyamuk Rene WC. Terus ingin wah lo ingin metu wah. Kalingan biyen. Kalingan biyen biyen wes Jan. Eh, mudun saya yuk. Nyapa mudun? Nyapa anu. Thank you.
matur sembah nuwun. Ayo ngasun dhisik Mas. Ayo iki ngendhukke otot-otot sing do kenceng-kenceng, sing do kaku-kaku. Heeh. Sing do kram-kram. Ayo. Iki ana bocah-bocah cilik loro. Ayo do nonton kok ya. Aduh njenengan ora masalah. Ayo. Sing penting ora ngrogoh lho Le. Awas wae ngrogoh tak. Sogok nggo gapit kowe. Ayo heh. Kula nuwun atur kula nuwun. Heeh. Nderek Gladiwano kula nuwun wonten ing Kalurahan Sambirejo mriki. Oh iya, alhamdulillah. Bengi iki awake dhewe kepareng sowan ana ing laladan Kelurahan Sambirejo. Ha iya. Bengi iki acarane ya kuwi mereti desa dengan tema Gumregah Kultur Festival. Ora ngono. Kalurahan Sambirejo. Oh iya. Sambirejo Prambanan Sleman. Boyo. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Yo acara merti kalurahan hari jadi pemerintah Kalurahan Sambirejo yang ke-96 dengan tema Gumregah Kultur Festival di tahun 2023. Boyo. Maksudnya Gumregah Kultur Festival yo kuwi dengan tema menjalin silaturahmi, mengangkat potensi dan mengembangkan budaya dari desa Sambirejo. Boyo. Ono agendane, ono to, ono yo ning antarane yo kuwi nyekar ono ing makam leluhur. Iya. Terus yo go wis diadani yo kuwi parade jatilan. Kirab budaya, dan pagelaran wayangan. Ya sing di, sing minangkani yo kuwi bengi iki awake dhewe ana ing kene pakmu. Ayo alhamdulillah ning atase awake dhewe iki saka Gunung Kidul ya cerak ming munggah kuwi ngetan kuwi wis tekan Gunung Kidul. Teko ditimbali supaya sowan mrene caos panglipur ngresani para warga Kalurahan Sambirejo lan sak kiwa tengene ya Mak. Mulane to pakmu ya awake dhewe iki kudu tansah nguri-uri budaya. Ayo bune, aja ngasih budaya sing kaya ngene iki, tradisi sing kaya ngene iki ilang kemakan zaman. Ayo karang ya merti dusun utawa merti desa utawa sing jeneng rasulan kuwi ya wis adat istiadat. Wis naluri saka leluhur nenek moyang kendhisik. Ayo mesti saben taun dilakoni. Ya ora ketan wayangan iki mesti nglakoni ta. Ayo kok wayangan ora ketan. Ya ora ketang ming ngledekan utawa tayub utawa campur sari. Iya. Kuwi mesti harus dirayakan. Ayo mergo kuwi adat. Wis naluri. Mulane kuwi ayo. Mulane ya awake dhewe nderek jurung pamuji, nderek ndedonga muga-muga anane adicara merti desa iki sing wis dilakoni dening para warga kalurahan Sambirejo kene iki muga-muga Sri Semoro Bumi kang mapan ana ing kene tansah semulur nggone ngayomi warga ing latah kene munggah nyang kapane won lan sak piturute. Amin. Ya lan muga-muga ya anane merti dusun iki utawa sedekah bumi utawa rasulan iki ya Gusti Allah paling ganjaran ingkang luweh. Amin. Paring nugroho ingkang luweh tumraping para kawula. Iya, sih kawelasan saka ngersane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iya. Para tani sing mapan ing Tegal kepanasan tandurane tanem tuwuh dukut sewu tuwuh ngrembaka. Iya. Panene melimpah hasilnya apik kabeh. Amin. Ora ana sing song babar pisan. Iya. Para pegawai staf-staf kelurahan, kapanewon, kabupaten, bahkan provinsi ya wis pokoknya para pegawai. Iya. Muga-muga ya enggak mundak derajate, mundak pangkate pakmu. Amin. Mundak bayare barang. Para bakul yang dudu-dudulan ana ing bengi iki ya muga-muga enggak laris. Wah jan pancen yo grapyak semanak aku mau medun wis di sumanggake. Ayo wah jan le aku seneng ki teko-teko wis mambu wedang ronde. Ayo mulane kuwi wis krasa anget kae apa meneh nek ngombe wedang ronde kuwi mau. Ayo mulane kuwi iki awake dhewe atur panuwun ana ngersane pemerintahan Kalurahan Sambirejo penjerane Bapak Lurah.
matur sembah nuwun dumateng Bapa Lurah Bapa Wahyu Nugroho SE. Dalasan sedaya pamong kalurahan Sambirejo ugi staf kalurahan Sambirejo ing antarané ana BPKAL Sambirejo. Bumkal Sambi Mulya. Lawa Ijo pengelola Taman Wisata Tebing Breksi. Karang Taruna Gumregah. PKK Sambirejo. Linmas Sambirejo, FPRB Sambirejo, KIM Warto Sambi, Opatirto Mulyo lan sedaya LKK saha tokoh masyarakat Kalurahan Sambirejo lan ugi sedaya sponsor ugi donatur ingkang sampun paring pambiyantu lumaksitane agenda kegiatan merti desa Kalurahan Sambirejo. Matur sembah nuwun ya muga-muga digancarke dilanggangsarke dilancarke anggone padha golek pangupa jiwa ya Pakmu ya berkah kabeh. Berkah kanggo sak kabehane. Ora ngomongke siji lan sijine. Matur sembah nuwun. Ya. Iki ya mbeng iki awake dhewe nggawa kaos. Kaos Mazda. Iya. Iki digawa karo kanca-kanca streaming monggo sing ngersake saged sambetan kalian rencang kula. Murah ana sing rega 75, ana sing rega 80, nek sing 75 kuwi sing cendhek. Iya. Sing lengene cendhek. Iya. Nek sing lengene dawa 80. Iya. Nek sing ora nggo lengen ya sak karepmu arep ngregani pira. Iya. Kowe iki senengane kaya ngono. Aja dikrikiti le, deboke le. Aja dikrikiti deboke le. Delok merah apa nginjen ngono ora masalahne aja ngrikiti gedebok iki lho. Malah ngrikiti gedebok. Ya aja to ya anake wong aku dhisik ndelok wayang ya ngene iki. Ning ora ngasih ngrikiti gedebok kaya kowe kuwi. Ayo ora apa-apa. Lagi lho kowe ya wis. Tak do ndelik nanti mau. Oh bapakne teko barang. Oh ya lah yo angsal ning ampun dikrikiti gedebok. Lah mengke kula wayang anggo apa? Ayo. Ndak mulai. Oh kuwi ana kripik gedebok. Kowe iki olahan. Sesuk iki turane dadi kripik. Iya. Malah bermanfaat. Iya. Kuwi bapake melu-melu jebule. Lah nggih mboten napa-napa, monggo wis. Podang kuning. Oh nggih, mengke kula unekke. Oh iya. Unek ke rapopo, muni unek ke podang kuning pisan bae, ojo di unek ke, unek ke pisan bae, aja. Nah, ge siap. Mungkin kalau cawe si sing sinden sing paling ngelendi. Aja. Mulane, ampun, monggo ge anget anget. Aja. Matur sembah nuwun. Kui mau wis iklan kaos. Ya, salam-salam kanggo keluarga SMP Negeri 3 Nglipar, kancaku sekelas adik kelasan guru-guru lan sing wis alumni. Oh iya, uga iki awake dhewe ngaturke panuwun kanggo persewaan gamelan dan wayang Sanggar Setia Arum janipun Bapak Tatra Prasetyo. Wah. Matur sembah nuwun sampun nyupport sengkuyung lahir batin kagem kula lan ansor laras. Oh iya. Matur sembah nuwun ing atase panjenengane iki hobi. Ya ya. Hobi ngoleksi wayang, ngoleksi gamelan, wah ning Jakarta iki totale sing ning Jakarta karo sing ning Gunung Kidul iki karo sing ana Klaten totale nek ora udakarane 16 kotak. Ya ya, malah punjul. Nggih, matur sembah nuwun. Pun maringi amplop sak isine. Oh iya. Udakare ya 16 kotak, gamelan ya pirang-pirang pangkon, wes. Komplit. Perunggune mongko apik kabeh. Ha iya. Wayange apik-apik kabeh iki akeh sing dhisik agemane Kinarto Sabdo. Ha iya, mulane kuwi. Diuri-uri tenan nek Pak Tatra iki. Ha iya. Beliau iki ya ora kok tegesne seneng mayang iki ora ning mergo hobi. Ha iya. Dadi nek misale kondur mriksani wayangane awake dhewe iki panjenengane ora kersa nek kon tindak munggah panggung iki ora kersa nonton ning panggung niku ora kersa ngedoh
saka pojok kono, saka pojok kono disawang, wah gamelanku mrojo tenan, wayangku ya apik tenan, pancen bangga pianane bangga. Ha iya. Mulane ya awake dhewe ngaturke panuwun nganggo beliau Bapak Tantra Prasetyo ya, muga-muga rezekine dilancarke. Amin. Tansah diparingi kesehatan kebagas kewarasan sak keluargane. Ha iya, amin. Ya pancen kudu ngono. Muga ngaturke panuwun kanggo sound system Mas Blend Audio. Iya, sak kru wis ora nyebutke siji-siji, wis pokoke matur sembah nuwun sanget memfasilitasi sound sing apike kaya ngene. Ha iya. Ora ana kurange. Ha iya mulane. Sound kepenak ki ya sing ngene-ngene iki. Ha iya. Nggo ngendang ora kesel, nggo nyuwara ora kesel ki ngono kuwi. Ha iya. Mulane kuwi. Iya. Ayo Pak Mo miwiti tetembangan gerdingan karang iki mau ya wis ana bintang tamu. Ayo sapa? Bintang tamune ning ora liya ya kuwi panjenengane Pak Dri Dalijo. Oh iya, Pak Dri Dalijo angkring. Heeh, Pak, suwe ora ketemu. Ha iya. Karo Mbak Yuku, Mbak Anik Blorong. Oh iya. Ki proyekku bengi iki nyenengke lek terus. Ha iya. Wis sengar-sengir bahagia. Ayo karang Rioni, Rioni. Ayo mangga kanca-kanca dipun sepati metaraman Mas. Duduk, duduk. Pripun kabare yo Cange? Alhamdulillah, pangestunipun sehat. Sehat nggih, sami sehat to. Jenengan ki aset. Aset napa? Aset itu harus selalu sehat. Nggih. Soale dibutuhke masyarakat to. Nggih. Nggih to? Nggih. Nah, jipinuji daya dinayan. Amin nggih. Mugi-mugi panjenengan sakonco kula warga para Pradonga. Wira Pradonga ki padha sehat kabeh. Amin. Sakmene do sehat ning ana sing paling seneng iki. Ha iya. Mas. Kula ora arep ngarani sapa-sapa ning meng krasa dhewe. Nggih, mesti ana sing begiku iki. Maksudnya priwe? Ora kabeh kene angon rasa karo masyarakat Sambirejo. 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 Budi sehat sedaya nggih? Nah, syukur nggih, alhamdulillah. Ngaturaken sugeng dalu kagem bapak-bapak biyunge wonten mriki. Nggih. Warga Sambirejo. Sambirejo Prambanan. Nggih, pripun kabare, Bu? Sehat sedaya nggih? Pak Lurah, pamong-pamong desa Sambirejo. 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 Rejo. Reja. Nek Jawa ki Sambirejo. Oh, ning ngene nyong Sambirejo. Oh, beda. Beda. Oh, karo A. A, iya. Oh, nek umpamane sego ngono. Sega. Oh, sega. Sega. Terus mburine kok ika ana kono patenane. Sega. Oh, sega. Sambirejo. Sambirejo. Mas Dalang, pripun kabare? Alhamdulillah sehat. Tangu mboten penanggian nggih. Nggih, karang. Saki gedhe nggih. Mbok namane? Lah. Kok napane pripun to? Kok saiki gedhe iki piye to? Dek biyen kae ketemu nyong cilik. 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 Saiki apa ganjelane sing dhuwur? Ganjelane sing dhuwur. Lah dhisik yo nganggo ganjelan. Oh, tapi dhisik cilik. Ora usah diganjeli wis ganjel kok kuwi. Ngono ta ditakokke. Saiki pamore. Oh. Elo. Mencorong. Karang ning isor lampu kok ya. Pinter juga. Tapi iso wis ngeles ya. Nggih, nggih. Dan Mbak Ani, iya. Nganti lek terus niku kangen. Eh.
iki mau ki bisik-bisik kali kulo. Alah ya ampun suara ketemu kok tambah ganteng bule. Amlane kita. Cek pundi to piantune? Kok mosok mangling kok. Mung titip. Allah jahan. Nggih, pripun kabare? Aja digucengi suwe-suwe. Aja digucengi suwe-suwe, bukan muhrimnya. Sehat nggih? Iya. Wes aku tak medhun. Tak kintung. Malah bingung. Bengi iki kaya nanggapke anik blorong. Lah, pripun? Wah, wis ki engko lagune balen. Duet kok ya. Eneng jaba ana calonku lho. Ayo jak munggah sisan. Aduh mekanik ngono. Mboten jak munggah sisan kok tak duetke karo Mas Rusban. Nggih mboten. Lah iya. Ayo mboten kok jare wong sing kendel. Kendel aku kendel. Apa to sing ora ngerti ani blorong? Ayo. Kendele ra jamak-jamak. Lah saiki nyalimu kok ciut. Bukane aduh piye ya. Nyalah mung rupamu wis beda. Wadate iki kaya ngono lek tes. Ha iya. Saiki kok mengkeret. Mas Res bosen toh lirik-lirik kula lho. Ya ampun ngene iki karo Kul, sok kul ngene lho. Kul. Kok saniki pun ompong. Pripun? Eh kok iso perhatian banget iki lho. Mboten. Lah dek riyen niku dereng ngompong. Karang saiki iso gael-gael sabun. Apa darange apa? Saiki gael-gael sabun. Mulane mbok mesake saiki sing dituku miliane Leboy. Wes tan terusan. Tante terus. Wes. Nggih. Wonten dawuh Mas Dalang. Acarane kak apa? Merti Desa Kalurahan Sambirejo. Nggih. Dengan tema Gumregah Kultur Festival. Gumregah Kultur Festival. Nggih. Ah niki yo cange. Nggih. Baru kali ini semenjak beberapa tahun yang lalu Sambirejo wayangan. Wow. Nah, tepuk tangan untuk warga masyarakat Sambirejo. Luar biasa ya. Yeah. Sekarang mengadakan kompan wayangan lagi. Yeah. Mulai digiatkan dan ini wujud dari bahwa wujud sebagai masyarakat yang benar-benar berbudaya. Yeah, betul gitu sekali. Pak Lurahe ya isih timur. Oh, gagah gede dhuwur yeah. Ini. Saya pun ngertos njenengan. Pak Lurah Wahyu. Ngertos njenengan. Alah. Alah, monggo jasek pundi Pak Wahyu, Pak Lurah mriki. We. Carane ngerti Pak Lurah piye carane? Lah aku wis kenal. Sampeyan kok wis kenal. Aku wis kenal akrab. Oh, sampeyan dino mbiyen ngejak ngerum aku kok. Aja mbuka wadi to. Aja mbuka wadi engko tak kandake bulurah lho. Pundi ge? Di piyayine ndi? Pak Lurah ndi? Pak Wahyu. Sik. Ganteng. Sik paling ganteng dhewe. Ah nika. Endi? Lenggahipun ten tengah neng kok nika. Nah. Sugeng dalu Pak Lurah. Nah sing mantuke lho Pak Lurah. Lah nggih nika. Heeh, aku maune rung ngerti. Dulu besti aku. Oh, ya. Besti. Iya lah, istilahmu aneh-aneh. Besti bareng. Iya, besti. Enek kaya ngono ki besti apa dudu? Sik pundi? Anu mase. Nah, ya wis. Mboten besti. Heeh, wis ora sati. Saniki seduluran mawon. Ha iya. Besrek. Saiki yo besek. Ya. Nggih, kemarin juga ada Jatilan juga. Di Festival Jatilan. Festival Jatilan di Tebing Breksi juga ada napa? Kirab budaya. Kirab budaya. Jatilan terus napa mulai Pak Lurah?
nyekar leluhur. Nyekar leluhur nah, juga, nggih. Yang terakhir ini wayang. Wayang. Wayangan ucak acara. Sip, jadilane apik tenan. Wah, ana celenge, celeng ngono kae. Ngerti? Ngerti. Jenengan ngerti? Ngerti. Ana celeng, ana jaran, celeng, ana dadi ula caplokan barang. Oh, ya ngerti juga. Ngerti. Terus ana munyok barang. Munyok, heeh. Ana munyok. Asu ya ana. Oh, ya. Kok asune kok metu? Kuwi nggon nglengkapi jatilan kuwi lho. Oh, iya iya iya. Asu karo munyok nek dilatih pinter lho, permasamu. Asu karo munyok iki pinter ndi nek dilatih? Yep. Pinter munyok. Oh, mbiyen wis tau sak kelas kowe. Eh, neng nek menurut kula lho. Nggih. Munyok ki kewan paling ngeyel. Yo. Kok? Lah kuwi ngeyel ta kowe? Kena meneh. Sik. Munyok kuwi kewan sing paling ngeyel. Heeh. Wo. Heeh. Munyok iki paling ngeyel ternyata. Aku ora ngeyel kok. Lah ora ngarani sampean. Lah engko mbok duduhi aku meneh. Mas. Munyok iki paling ngeyel ternyata. Ya ora ngeyel. Ora. Ora enak sing do ngeyel iki jebulane. Ora ora enak sing do ngeyel kok. Eh, yo cange. Ganten niku bab munyok nggih. Nggih. Niku teng Gembira Loka wingi. Nggih. Ana munyok sak mboke sak bapakne. Heeh. Karo kakangnya adine. Ya munyok cilik ki mlayu brabat slempet motor dis. Wah cekeker, wah jerit-jerit ta munyok. Heeh. Lah kuwi bapake munyok kuwi nesu ora nek ndelok anake kaya ngono. Lah ya nesu ta ya? Nesu. Heeh. Nesu ta? Heeh. Ya sabar to, Mas. Wong kecelakaan ki ora mesti to. Heh, kula ngandake bapake munyok kuwi ora aku, nek aku meneh ora anake munyok ketabrak dis. Bapake nesu apa? Lampu. Kok saiki beda jane. Wong ngono. Mau wis kejeglong lho jane. Endo. Ya kur mbak menawa. Nggih. Iya. Sip. Lajeng munyuke niku aku. Terus aku munyuke. Ah munyuk lanang berarti iki ki ya, munyuk wedok, munyuk lanang. Munyuke sing ketabrak niku mau. Nah, nggih. Pripun? Niku mbayune nesu ora anak, adike ketabrak. Oh ya ora trimo no. Wong adike ketabrak. Ayo sabar to. Ora ceklonge aku gendhi ceklonge kono. Ya, niki enten pamundutan sih. Nggih. Nyuwun lagu Gelo saking Pak Amin, AL ingkang nembang Mbak Niken. Oh ya, Mbak Saras kalian Mbak Anggi. Oh, sip. Saking Pak Rudi nyuwun lagu apa iki? Pangatak apa iki jenenge? Pangatak. Oh, pangatak. Oh ya, wis pokoke niku. Terus nyuwun saping gunung saking Pak Dukuh Gunung Sari kagem warga sedaya. Assalamualaikum kula Pak Karjilan Umbul Sari Piyungan nyuwun podang kuning. Boya. Napa melem? Pun niku sementara niku. Oh, sementara niku. Oke. Nggih. Ajeng sing pundi monggo njenengan, pokoke sing. Nggih, wau sing badhe nyanyi bertiga. Nggih. Pinten wae? Niku sing ngrasakaken gelo niku wau. Oh nggih. Napa gelo riyen? Mangger riyen sing setunggal-tunggal. Oh setunggal-tunggal. Oke. Apa Dik? Men Mbak Ani sik sing nembang sing podang kuning ngene lagu. Heeh, podang kuning. Podange lek rus. Ha iya. Lho kok malah lek rus men. Heeh, ayo podang kuning ati di bawah ni. Ha iya. Nggih. Apik. Jenggote saya dawa jenggote. Kula pisan-pisan nek tak bawa kalih Mas Res pripun nggih? Mojo. Sae mawon. Tuju mboten. Sae mawon. Niku sae. Kan jumeneng nggih. Nggih. Ayo nek. Di nek ora gelem disenek. Ora gelem dicekke. Mas Res. Nuwun para tamu Kakung Sumana Putri. Kepareng pengantin kakung enggal jumeneng ngelempit jari tipun pengantin kakung tansah hanya peng apa kuwi lucu tinggal ngilangin dredeke ngene iki lha apa jantunge iki ning kono
Cinondro saking Mandro Pindro Bethara Kamajaya lan Komodo. Sing Komodo sapa? Ayo milih. Ya ampun. Demok. Berhasil. Berhasil. Iki sejarah iki. Kang Mas. Ngaten iki pas sedulur sing apik ngene. Sing biyen yo biyen saiki. Alah omongmu. Wah. Nanang. Alasan. Alasane sing biyen yo biyen saiki yo saiki. Plemben-plemben Mas roti-roti. Ya. Yo, es kengko nek mulai ana apa aku ora ngerti pokoknya. Jejer, tak foto. Tak live TikTok. Oh. Ah, viral pokoknya. Wes. Yo kita bubuk. Yo. Nadyan wujud temung Gusti Allah paksi Jos Pak Sumar Jos kakangku yo melu-melu Kentosan jenengan Mas Rus paksi iku wis ora apik paksine jenengan pon wis payu wis payu left boy sampun brodoli delok wong lagi move on. Yo ora sidane reone kok. Ayo iki nyapu matem-matem iki. Aku nyawang kowe gemes sesuk. Ya. Saya kok semokot, saya kok semokot. Ditali cok dadi obat nyamuk rene wae sih. Heh rene wae. Aku bintang tamu ra kajen iki. Karo wong pasangane karo aku kok malah perhatiane ning kono. Wis kono entek-entekno kono. Ayo. Aku tak dadi peniti. Wis manis yen men. Urung Lah kok dredeg. Sik, nggon-nggon iki nervous aku sih. Yo. Aja kucingan terus. Terus ingin wae lho iki metu wae. Kalingan biyen. Kalingan biyen-biyen wis jan. Mudun sik yo. Napa mudun? Ning kamakan kuwi. Ayo, wah iki wis anu, awake dhewe ndelok wae yo. Heeh, aku tak. Delok sing kok arep ana perkara anyar. Aku tak kene wae. Sarungmu sing ning kulone SMKI ora? Sing wisata masa lalu. Ayo, iki ana wong ra sida rabi lho, Cak. Nuwun sewu bapak-bapak, ibu-ibu niki nembe gathoke rasa nggih. Mbecekke rasa. Alus mane terus merah Rosma hati alah jadi apa-apa ke sayang Resa niki nomong namung performen nggih melu po melu nderek Mas mudun iki iki ditantang Mas, ditantang jiwa kejantananmu ora
arep golek bak tidur aku tak beri bak tidur. Bak tidur. Anu teroke teroke kula nggih. Ayo nek wani munggah ngono ta. Lha ndi wong? Wes ora pas ukuran. Kok terus kendut. Ayo gek jenengan Mas. Ayo terus kae wae tak nyawang wae. Wah, lah kok ndredeg juan. Aku lah kepenak. Yo. Do re mi wah kemeringet mbok yo dilapi ngene. Ketik sura kowe. Mboten. Engko jare tangane bopo. Disuweno nek. Nah aku jare tak suwek. Goleki si podang jenar. Ipo bunga ing atiku. Ayo bareng. Wes apa aku sik sing metu? Wah, yo gumantung sekelane. Oh, lah iki nostalgia nek iki. Bisa nyanding hati tombo sabun matur nuwun. Terima kasih Mas nyuwun keplok ibu matur nuwun mugi dados kaken-kaken lan ninen-ninen. Apa oh, le pas sedulur? Ora maksude iki le kekancan kuwi lho. Ya ora kekancane tetep dadi kaken-kaken inen-inen. Piye? Kok celok, Mas? Mas Roni wonten ke? Nggih, pripun kabare Mas Roni? Nggih. Ampun ngaten. Kaya Mas Roni iki lho, piyayine tenang, mesam-mesem ning Mbok, amit sewu kula mang dikendangi Mas Rus mboten napa-napa nggih? Nggih. Monggo Mas Rus. Iya, iya. Wes, jenengan, jenengan sementara statusnya kaya aku sih. Ah, tak ngono. Mas Roni sak sementara ngontrak. Ngontrak. Ini panggung milik berdua. Wes pokoknya malam ini milik Anda berdua. Kaya. Bisa apa neng omah wes ora kerasan. Ayo yo. Bye.
Matur nuwun karo anu bareng. Lah iya. Anu ki apa? Anu keplakane piye keplakane? Nggih. Keplakane nggih tesik kaya mbiyen. Oh, lah. Wis ya sing keplakane ya. Nggih, tesik mantep. Nggih. Oh, nggih, sampun nuwun. Sajake malah nglamun niku pripun? Pucet. Kok malah pucet, Jan? Suwung. Bar iki dhek arep tuku madu Sumatera. Ah. Jenengan pun apa pun nembang niki adae rokok gudang garam. Oh, nggih. Diwaos. Rokok gudang. Iku enten tulisane gitu. Wong tuwa diapusi. Nanti akan dibagikan hadiah sebuah sepeda motor. Wow, ndak berupa brosur. Padha kaya kuwi. Diwas niku, Dre. Heeh. Menika saking kula sinten? Opo iki? Oh, Ude Kambing. Oh, nggih. Mara Mulya. Pak Mulyanto saking Pak Mulyanto Ndaraman. Pundi? Draman nggih. Nggih. Pak Mulyanto Draman RT kali Sri Martani Piyungan Tantul. Sedia kambing akikoh masak tongseng sate goreng dan nasi bok. Juga tengkleng. Kok tengklenge madhepe ning aku kok. Wong semono lemune tengklengane. Kuwi nane tengklenge daginge sik kaya ngene iki. Oh iya. Ya ora sido tengklengane. Guling guran. Nasi box siap kirim dan yeah, menyediakan hewan kurban. Wah, luar biasa. Nomor HP-nya 085-7470-1087. Nggih. Oh, niku catet sing ngersake. Nyuwun pepeling. Pepeling. Nggih. Okay. Mugi Masda sak rombongan kula lan panjenengan sedaya lancar terus. Amin amin, matur sinten pun sukses kagem sedaya. Nggih, Pak Mulyanto matur nuwun, monggo dipun pinangkani nggih. Nggih. Sing nggih pepeling di dhisike mawon. Oh iya. Nggih, niki sarang-sarang Mbak-mbak sinden, Bu sinden. Nggih, kabeh wonten mawon. Oh iya.
Kur. Wah iya. Ya Mas Kimpul, apa arep sekolah terus? Iya. Apa meneh? Oh, lah wis bali kok. Ya lek terus. Matur sembah nuwun Mas Rus, sehat yeah selalu nggih. Pindane ngunjuk Banyuwayu swindu lawase. Maces seger sumyah. Patiku bengi iki ngene ana. Warek tanpa madang. Ngelih. Wek yo kebalik ya. Apa? Seger sing tanpa ngunjuk. Nah, seger tanpa ngunjuk, warek tanpa madang. Nggih. Kelap kelop kelap kelop. Ngitung usuk cah yo. Pepeling monggo Mas Kimpul. Monggo langsung e makon. Matur sembahan matur nuwun. Putri pitangkane 5 perkara rina pantaraning ratri. Nggih. Yeah. Sumuyut ing ngarsane Gusti Allah Subhanahu wa taala, mugi-mugi yeah rancak gangsa rejekine. Amin. Yeah. Amin. Sehat paras keluargane. Amin. Nggih, yeah, sing disuwun ngaten. Ha iya. Nggih. Heeh, niki oh ingkang ngersakaken gelo saking Pak Amin Yudi Widodo AL Angkatan Laut. Pun pinakane menika wonten apa Mbak-mbak Paranggono, Mbak. Sinten Mbak Niken? Mbak Niken, Mbak Saras. Mbak Saras sinten meleh? Tiga wau. Mbak Anggi. Oh, Mbak Anggi. Ha nah, iki kesenengane Mas Roni sing Mbak Anggi. Ayo. Ha kersane. Ayo Besti, berdiri yo. Men sepati kanca-kanca, ayo. Hei. Bajeng loncat kene sing njaluk. Ini trio apa iki? Trio apa wis bebas. Trio cebret jenenge. Trio bekecot.
Cebret. Trio kok bekecot iki piye? Lah, biasane kan trio macan, trio mangkek. Macan iki mama cantik. Iya. Trio bekecot mingkem. Lagi trio kok bekecot iki lho. Bekecot iki ngebeki cocot. Pliket to. Nggih. Niku padha karo rokok ngono. Rokok bekecot ngerti ra? Enten. Onten. Kados napa niku? Rokok sing gedene semanten iki. Wow. Wah niku lho. Angger ngandake gedhe kok wow. Angger ana sing gedhe kok mesti wow lho. Lah malah medeni lho nek semono. Niku teng daerah Kebumen. Jenenge rokok bekicot. Yeah. Of course kok dijenenge bekicot apa? Soale ngebeki. Oh. Abang-abang congor nah. Neng-nengnyong. Congore lek diabong. Nggih, niki pamundutan saking Pak Amin. Nggih, niki. Lagunipun Gelo kagem Mas Daga Lovers. Gelo karang dhisik ya. Untuk Mas Daga Lover. Nggih, Pundi Mas Daga Lover? Oke. Okay. Wis nganti tekan lapangan lor kono. Niki sing do nakokne Mega iki bengi wong ijin. Dadi ya karang sesuk ki ana lomba, dadi ki lomba kon nyanyi lagu pop. Dadi latihane mung karek saiki. Iya, tadi izin ku persiapan lomba sesuk. Ya mung dungane muga-muga lancar kanca-kanca. Olah swara nggih. Iso latihan, iso lulus, apa iso lolos. Iya. Ngene lomba. Wah iya. Mangga kanca-kanca. Mangga. Kimpul. Mas Kimpul. Mas Kimpul. Karo Pak Rus penak ndi, Mbak? Bu, nek Kimpul rong tahun jajal. Penak Mas Kimpul ngono. Aja dibanding-banding, Nak. Kabeh kuwi wis empane dhewe-dhewe. Naris. Heeh, wis kinaris. Om Dalijo. Apa? Calonku ning ngono kae lho, kae. Piye? Sing malah neng guri gong.
pucet. Eh, Mas Rus mujane pamit arep ning mburi dhek ini. Ya nyambo. Tekon aku kamar mandine di Mas. Saiki arep metu ndi kowe? Padahal dicegah. Ya wis ora seneng kamar mandi. Nguyom botol kowe, nguyom botol. Ora tekan omah. Koyong ngene lalaku. Curi-curi pandang. Lirik aneh lo. Koyong ngene lakon ki.
Trio wek-wek. Kani, heeh. Oh, iki sindene jenglenge. Heeh. Kok ngerti? Oh, ngerti. Berarti ikut rombongan. Oke lho, Bujae. Ah, nggih. Nggih, niki sampun Mas Dalang. Nggih, sampun dipun pinangkani. Ya, menika wonten malih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas Dalang nyuwun memanekku kagem marga Sambirejo ingkang mirsani ringkit mugi saged meranani yang penggalih kalian kagem Mas Dalang sak rombongan mugi tansah pinaringan bagas waras. Amin. Matur sembah nuwun. Niki yo karo salam-salam kagem para pemirsa YouTube pemantau. Oh iya, monggo. Sing padha nobar ana daleme dewe-dewe. Nggih. Disetel nggon TV, nggon proyektor wis pokoke salam sehat selalu, salam kompak selalu. Ya, terima kasih. Tadi juga ada yang salam-salam lewat HP saya, Mas. Nggih, dari Pak Muklas. Nggih. Jakarta minta eling-eling Banyumasan juga bon tadi. Nggih. Sama Gusti Benowo juga mersani. Nggih. Sama Gusti Solo. Nggih, sama Pak Sri Susilo Tengkleng juga oh, mersi. Oh, yeah. Salam Bun. Salam. Sri Susilo Tengkleng. Nggih, Mas Ri, Pak. Salam salam. Anu Gusti Benowo. Nggih. Kanca kancaku saka anu, kancaku saka Thailand Bangkok niki nggih. Oh, nggih. Mirsani lewat Abduh. YouTube. Nggih. Nggih. Oke, salam untuk Mazda lover di mana saja. Ya. Yeah. Buat Mbak Kim Sauyen dari Hongkong juga tadi mersani. Kim Sauyen. Mbak Bunda Cini-Cini Cutes juga dari Singapura juga okay. Mersani. Terima kasih. Yeah. Ini teman saya dari Hongkong juga. Hmm. Hongkong legundi ngono apa piye? Saka Hongkong iki lho WA-ne saka Hongkong. Niki nggih rencang kula saking Belanda, belakang belakang rumah Anda. Ya, iki saka Pakistan yo. Ya, oke. Okay. Pakistan endi? Pakistan endi? Pakiswetan ngono. Pakiswetan. Aja. Wonten panjenengan pamundhutan mleh? Wonten niki apa? Wonten bajing kluncat saking Pak Rubiman. Oke. Konsultan manajemen konstruksi pembangunan proyek dosen UGM. Ya. Yeah. Semoga Pak Dalang dan kru sehat selalu. Amin. Amin. Semoga masyarakat Sambirejo tambah makmur. Amin. Amin. Nggih, Mas Da. Nggih. Niki terselenggaranya wayangan ini juga berkat dari para pemuda di ya, Sambirejo. Salah satunya tuh ada ini yang anu apa sudah masuk ke ranah musik profesional. Ya, beliau punya campur sari juga. Punya campur sari juga. Punya jadilan juga. Punya jadilan juga. Ini ya. Mas Doni. Dia nah. Juga berperan di acara ini juga. Ya, enggak diaturi. Enggak. Mas Doni tadi udah pesen nama kita nggih Pak nggih. Mbok aku mengko dipanggil aku tak ngendang Sunda. Oh. Bajing loncat Mas Doni. Oke. Okay. Siapkah mana Mas Doni? Putih Mas Doni mau. Doni. Oh, Mas Doni monggo. Ini adik kelas SMKI. Oh, monggo. Wonje Mas Doni. Ning ora lulus ketok mbiyen. Eh, kok mosok? Eh, lulus ora mbiyen? Ngerti sebabnya ora lulus. Lah, mboten. Ha kegodhok kowe kuwi. Ning ati-ati lho aja dingono kowe. Lulus sekolahane ate. Ha, ngono. Satu. Ha iya. Iki napa-napa pinter campur sari oke. Wah nggih. Keyboard ya, kendang. Malah sani buka laundry bareng ya Mas ya. Bakulan pitik, bakul bakso. Laundrine ku rame terus mau laundry pakaian anu. Gak menerima anu siraman jenazah. Siraman jenazah. Laundry. Tapi termasuk laundry. Iya. Apa-apa pokoke dinyangi wong iso. Iya wis wae pokoke. Tembange apa Mas? Bajing loncat iki, Pak. Oh, bajing loncat. Pakai diwale apa mike oh iya Pasundan iki nggih nggih beralih ke Pasundan nggih pakai bawah mboten ya pakai biar di bawah ni anjir ai kadie iya bade angkat ke mana bade nembang Pasundan ini atos tembang Pasundan iya kumaha damang anjing siawe ya apa kui angin siawe apa angin siawe kayak bawa kuno kayak bawa ya. Bawa kayak angin siawe iya
Are you? You. Hili. Tahu bulat ngajak jang sesek apa wi bener wi nawe cincin kok terus ngajak kowe sing ngono lah iki jelas Pak Sundano piye to ngajak jang neng nu angka ngajak jang neng nu nyenuk nyenuk angker ngajajang neng nu angka saben waktu di wes iyo ya kayak si Wiwiti keplane ya sip
Suarane iso los. Biasane ora ngene iki lho biasa. Kaya ana kekuatan ada sugesti power. Sakanakan kaya ada penumbuh apa? Nah. Apa penumbuh semangat-semangat semana penyemangate. Iya. Iya. Oh, warga. Di kene iki Sambirejo. Sambirejo. Aku kleru Sumberjo. Sumberjo. Pak Lurah mang cowok mawon. Warga Sambirejo lho. Ana sing ning kene ning tribun barang dhuwur. Wah, kaya ning tribun jan budaya. Luar biasa apa pancen papanipun menika Bawera dasaripun. Wah, kantor kelurahan menika ya luar biasa monggo transit. Wah, jan kaya ning sekolahan. Atau kesiki obo tur kepenak ngoten iki. Ha iya. Dan wah nyolong petek tenan. Suarane iki iso padake. Nyolong ketek. Petek. Nyolong petek. Oh tak kru. Ora sepiro ning wah. Ya iki digdaya. Iki enten mamundutan. Kagem Mas Da yang terhormat nyuwun lagu mentem wedukan kalian kubu asmara. Ha iki lagu lawas iki angel. Angel wis lali kalian ucapan ulang tahun untuk ketua FPRB Mas Rohari yang ultang yang ke-30. Wonje selamat ulang tahun buat Mas. Mugi-mugi tambah ngrembaka. Ayo rezeki lancar sehat selalu panjang umur. Amin. Heeh, iki dipinangkani sing pundi sik? Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Oh iya, heeh. Arep
ngejak sinten Mbak Ani? Iya, dalam sayang. Aku sayang aja aku to. Lah, piye to? Ya aja ngono. Lah ya karo adine lah ya sayang. Oh ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Iki bengi iki kabeh diundang sayang kok. Oh iya. Kalau sinten mau sik dereng, Mbak? Mbak Yoga dereng. Mbak Yoga. Arek dereng. Iya. Karo sulit banget gak ketemu Mbak Yoga. Wah, lah nggih. Jan, saiki nyayangi aku awake. Ya padha jane. Mas Moko. Piye kok dadi lemu ngene iki? Oh, dipompa. Aja buka wadi. Dipompa. Dipompa dadi mlembung. Nek pompa drope kok ngendi ya? Eh, ngecak saru iki. Ora lempit-lempite lho. Oh iya. Aya. Ana gubuk asmara Mbak Yoga. Nggih. Ya dibawani kajenge kelumpet. Oh iya. Monggo Mbak Yoga. Pocong. Oh iya. Nyingkar nyingku no tulus nadyan ning kubuk asmara ya kok esok awan anu jan liwat ya ayo Mas Doni ya Mas Doni lagi no sing nanggap kok ya sisan cowok kok nah Yeah.
Pak D. Catatan sajrone. Pamurutan sedaya pun dimiyangkani niki. Saya menyisakan satu menyinyingi. Gong konek goro-goro ayo. Nggih, Mas. Niki kula neruske lakon sik wis jam 12 teng kudu neruske lakon. Nggih. Iki mergane lakone dawa tenan, Dik. Wo, lakone ngono iki. Hah? Lakone pari kese jumeneng. Wo. Lakone dawa banget jarene. Makane pari kesit jumeneng. Jumeneng. Makane ya dawa banget. Iya. Jumeneng ning ndi kuwi? Ning Ngestina. Oh, lah nggih. Ayo. Nggih, sampun matur sembah nuwun. Kula tak teruske lakon. Niku wau fotone mang kirim teng WA kula. Mbok siap ngompon nonton. Siap, matur nuwun Mbak Ani kalian Pak Ditalijo, matur sembah nuwun. Nomere tetep. Nomere tetep. Nah, tetep laung dereng nyimpen nomor kula kok jenengan kok. Niki di scan. Oh. Nah. Iso ora nyekeng. Nyekeng to iso nyekeng. Nyekeng honor wae iso kok. BLT iki ya. Nah, cenenit jleng kropiak. Nah. Ah, mbon. Mbon mengke mang wah kula mang wis up. Matur nuwun nggih, matur sembah nuwun nyuwun pangapunten sedaya gujekan Kang Keladuk. Ha iya. Mbak Anik kalian Pak Ditalijo, ayo ayo teruske lakon sik. Ayo. Nggih, monggo monggo. Sarunge teruske lakon ayo donga ngersaning Gusti sik. Heeh, kirim patekah. Heeh. Khususnya nularuhi Kanjeng Sunan Kalijogo, wa ilaruhi Kiseno Nugroho, wa ilaruhi Prabu Pendhet Dalang Satra Sumantara Al-Fatihah. Matur sembah nuwun. Heeh. Matur nuwun Mas Doni sampun kepareng nyengkuyung ngregengaken derek ngregengaken panggung pagelaran dalu punika. Ha iya. Tansah marmamoreng sokma
sinok semaya winaya ing sepi sinimpan teleng ing kalbu mbukaning warana talen saking liap layap ing aluyup pindha persating sumbana sumusuping rasa jati ong ong pangkamu soman jingutin gupit sanggan sang harum kalau ganti aku capok sang Campur samyo matali Lertadet wila tinggotok Tanji manggung mangun sang nitim Binjang sang aji micil Ladinyo ngetali wuwus